Sudito, nggon Mas Sudito, Mas Sudi. Sik, nanti Mbah nunggu nunggu Mas Sudi, Mbah. Sabar, sabar. Lah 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 lah. Lakon hilang, hilang, hilang. Nah, kayak kepiye kayak wah ruwet kayak sing ijo kayak. Sabar ya, sabar. Enggak ganti. Enggak pakai ijo. Terus jalan kok sih Mas Sudi pilih juga. Sabar, Mas Bagas si ID. Baik. Banyuwangi dong. Oh, nanda. Ini tujuannya ke Bekasi ya selanjutnya ya. Lah kayak lapor. Sopo? Ndak truk ijo. Ini mulai mang jadi nyala, Mbak. Lun. Ya Allah, truk ijo iku opo? Oh yo. Truk ijo maneh pula. Aki Mas Andi dan Mas Andi. Waduh, gue nek pengen cepet ya rene. Mbak. Baby. Gantinan passwordnya gantinan. Apa, Mbak? Passwordnya gantinan itu. Passwordnya diganti. Diganti. Passwordnya diganti, Mbak. Reuk. Mas mlebu. E spasi R spasi E spasi U spasi K. Halo coy, apa kabar coy? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya buat kalian sudah gabung. Yang baru gabung jangan lupa di like coy. Kali ini kita Andi coba Saputra lagi coy. Pakai truk canternya Mang Pedot ini ya. Tapi kebanyakan ini di Giga coy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Loh, kok 7? Mana satunya tadi coy? 8 orang kok coy. Bentar ya Mas. Kita coba live streaming yo. Halo, apa kabar Bang? Semoga jadi YouTuber yang sukses. Amin. Jambi hadir Bang. Gas Bang, gas Bang. Oke coy, ntar lagi gas ya. Pakai livery Sopongiro. Nanti coy, kita sudah mengusulkan sama Mas Teguh Giono itu next video mungkin ya saya bisa mabar pakai truk Sopongiro, Big Way Canter sama punya Mbak Purnomo sama punya The River Story coy. Nanti saya usulkan coy. Tapi masih diproses cuy ya. Masih diproses, nanti kita mabar konvoy pakai truk Sopongiro dan Canter Big Way Trans sama Driver Story sama punyanya Purnomo Trans itu coy. Mantap juga cuy. Ya coy, nanti ya setelah ini masih proses coy. Kali ini saya pakai standartan aja ya. Oh, pirang pirang gitu masih ini. Pakai mode Big Way Trans Canter. Tentu dong, nanti coy sabar ya, tunggu Bang melanjutkan Big Way Trans Canter. Yang belum nonton tadi saya sudah upload video cuy. Kopi Mas apa? Mas Tedot. Tinggal nunggu dulu. Ini sih sweet Bang, tak ada kopi sih aku. Iya, monggo. Kopi. Itu ambil kentang ini Mas Bang Uti, Bang Uti. Aku ready, Mbah. Pengumuman, Mbah. Iya, aku ready aku. Oke. Mas Bobi, Mas Andi iku dibantu terkering di. Iku lho, Arta Tech kok ora aku wis berteman urung to Mas harus sampai tadi. Diterima sik. Di terima sih. Coy yang baru datang jangan lupa di like dulu coy videonya ya. 1000 like, 1000 like, 1000 like. Yang nonton 700, yang nge-like 300, jempol kalian. Bisa Putra. Mbak Purnomo ya coy, ada Mas Mbak Purnomo, ada Bobi Saputra, ada Diki Saprasetyo, ada Pelukis Malam Febri Lusanto, ada Mas Unto, terus siapa lagi tadi coy? Siapa lagi tadi ya? Pokoknya itu dong coy, kalian baca sendiri tuh banyak. Nganu enggak usah ngicu tak kike kon Andi siap. Joes. Apa Mba? Ono masalah mbek ijo sama Mba? Sakit. Duwe masalah mbek sing ijo sama Mba? Lah piye wong main kait mau yo ora normal blas lho. Pencolot ono di dhuwur genteng, ono dhuwur kono. Capek lho, alhamdulillah ora ketinggalan. Ba, tinggal Mas Andi. Siap. Waalaikumsalam. Oke, wes jadi mundur dikit dik. Mundur dikit. Oi, Ki. Wes, lo yang maju. Ayo, saya sudah ready, Mbak. Iya. Oke, kalau sudah yuk kita berangkat yuk. Bang, Bang please sebut namaku, aku sudah sub. Terima kasih Mas Nabil, Adik Nabil. Bang, game apa itu Bang? ETS2 ya, rame wes Bengkulu hadir Bang. Ayo coy, jangan lupa di-like. 1000 like coy, 1000 like coy. Bang, halo. Bang, Bapak saya ada enggak? Bapak saya masih sibuk kayaknya coy, saya enggak tahu ya. Nanti mungkin nyusul. Dimas Tuliestia juga nanti nyusul coy. Bang, udah ada mood Sopongiro versi busit. Suaranya kekerasan. Suara apa yang kekerasan cuy? Suara yang mana yang kekerasan cuy? Suara apa yang kekerasan cuy? Apa bae? Apa bae?
Kok trafiknya enggak trafik ya? Wah, asbes pecah kabeh iki. Ayo berangkat yuk ke Bekasi yuk, Bekasi yuk, Bekasi, Bekasi. Bekasi. Ayo Mas, duluan Mas Diki, ayo Mas Diki. Aku sik tambah. Yo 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 yo. Yo aku carry Mas Diki yuk langsung. Taxi kali. Halo cuy. Jalan Mbah. Mbah truk ijo iku nyalno Mbah. Nyalno. Lon luntung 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 lon lo lo kan. Truk ijo ketabrak truk ijo Mas Untot. Tobat. Yuk berangkat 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 los kita bersama Mas Bobby ulah kayak sing hijau sing hijau sing hijau sing hijau berbeda aja nih ngono mbak sejak dalam kandungan pas ngono iku mbak pola mbak yo iyo kakan pola Mas tontonan lo aku live streaming tontonan gitu lo Mas bagus sih live streaming live streaming aku loro iki sing live iki. Oke. Oke, los kita. Mas Bobby mulai ronde pertama ndak salin-salin nih, kelambine. Wah, aku penggemar ya. Oh, penggemar itu. Oleng, oleng, oh, siap, tak oleng. Ini bareng oleng Raja Rusuh, Turki Ijo. Yus, gas. Mana Dik? Selatan. Coy, jangan lupa di-like coy videonya coy. Yo 1000 like, woi, 1000 like. Saya olengkan ya, saya olengkan coy. Sampean ditabrak truk ijo, Mas. Ditabrak truk ijo, ditabrak truk ijo. Mbah, mau jedek-jedek karo truk ijo, Mbah. Mbah, jedek-jedek karo truk ijo, Mbah. Hati-hati lho, ijo, hati-hati. Harus dihindari truk ijo iku, Mbah. Ngawure ra ukuran iku soalnya, Mbah. Hei, ono truk ijo aku mundur ono truk ijo. Awas, awas, awas. Eh, ampun, ampun. Ampun aku lembek truk ijo. Ampun aku lembek truk ijo guling kon. Guling kon. Ayo, Mbak, mabur. Mabur duet, mabur. Ayo duet, duet, duet. Oh, siap, siap, siap. Anggero cerak truk ijo yo. Aja. Aja mah. Pucuk-pucuk lu lu truk ijo kae kepiye kae truk ijo kae. Lah, awas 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 Mas. Ya Allah truk ijo rek. Kan kena kan. Wah, pal kae ijo mendhuwur. Mbah, puncalne maren, Mbah. Iya, Mbah. Ngawure ndak umum iku, Mbah. Ngawure nyerwoso tok. Oke, wes tak nganu. Ngawur ngawurin nono limiter yo. Tak beret mas, tenang mas, wis tak beret mas. Ben ora rusuh yo. Rusuh enggak popo, tapi enggak kayak gitu juga. Ada aturannya juga. Yuk kita langsung damai. Tinggal tunggu Mas Andi. Oh, tapi lek aku musuh Mas Bobby nono damai nih, Mbah. Enggak kena ya. Traffic Indonesia, traffic Indonesia. Coy, 1000 like coy, masih 900 coy. Halo Bang. Bang, next Big Way Trans. Iya coy, nanti ada Big Way Trans Sopongiro sama Big Way Trans Chanter sama Driver Story sama punya Mbak Purnomo nanti bisa konvoy coy. Masih dibikinkan sama Mas Teguh Giono ya. Nanti kita konvoy pakai 4 mobil. Yang kita pakai itu coy, Big Way Trans sama Sopongiro sama ini coy, sama Driver Story coy, Driver Story juga coy. Bang pakai Wayu Abadi ya. Duh, udah banyak coy. Bang Wayan X Gaming ada apa enggak, Bang? Enggak ada coy. Beli Wayan masih belum ada coy. Mungkin nanti ya beli Wayan ya. Sekarang musuhku cuma satu, Mbah. Bobby Saputra 536. Tak gundangi mari kilo yo.
mesinku wis bor apa nih Mbah? Suwer rulek konvoy nggak truk ini coy. Orang tete mas. Oh Mas Bobi cedek-cedek nang aku. Wani jumping-jumping lun. Iya, Mas Bobi turun di parani ya, Mas kayak ngono san. Yesus, ditabrak Mas Diki aku. Mas Diki nabrak bokongnya Mas Diki aku. Sopo ngarep kowe tas? Oh, untuk ini. Oh iya. Farel. Truk Farel. Kanan, yo siap monggo. Wih, iki tol iki. Dari MP ra. Bukan. Anjir. Bang truk hijau punya siapa? Enggak tahu coy, itu punya siapa truk hijau? Rusuh terus. Ngawur belakang. Coy santuy ya, kita main santuy dulu ya. Ntar lagi ya, kalau ini depan saya Mbak Purnomo coy, tak peco ya Mbak Purnomo yo. Wew bagasi ID wes lah ngeri jubul wes ah itu masuk bisa putra itu. Wah ada rusuh ada pesawat lah ini tengah wah Mbak ndak bisa metu tuh ke tengah aku. Nabrak iwang kuala. Enggak. Janin. Janin niatku mek Mas Bobi tok lho. Di Mas Udi ning iki Mas Udi. Simba. Bekasi yo. Mas sekarang. Anu lihat profil ya. Gir konvoy. Tuh, apa, Mbak? Bang komenku masuk enggak? Masuk coy, adik Bagas. Halo coy, ditunggu bareng Godzilla series nanti coy. Rosi Putra, halo Mas Rosi Putra. Nanti saya coy sama Mas Godzilla series juga boleh. Terjungkel saudara-saudara. Astagfirullah. Ini mabar ETS 2 coy, game lain minggir dulu. Game lain minggir dulu coy. Sampai Cibitung sudah Cibitung. Mas Dul Jalil ya pelukis malam ya. Apa ini Mas Febri? Santoy kok bateri ini harus dibuat. Oh, LGR. Manual. Wah, aku ya ketinggalan terus. Nah, sini ku bener, sini ku. Duh, angel temen katanya nyalip Mas Bobi ini. Coy, lag-nya coy. Wih, terima kasih udah 1420 orang coy. Share ke teman-teman kalian coy, tembusin 2000 yang nonton coy. Penonton serentak tembusin 2000 yo. Ayo tembus no 2000 sing delok, mari kita kei kecupan manis. Sama nih so live kamera nang Discord Mbak Pur. Oh, gak iso iki wis tak dengan wae, Mbak. Oh, gak streaming ya. Lek gak ngono tak lek iso tak lebokne pisan ning kene. Oh iya ora iso iki. Mbak Mas Bobi iso ya. Mas Bobi. Saya aku tak coba nih Mas, coba Mas. Aku tak coba nih Mas. Mari ki Mas. Mari ki Mbak lek mandek ae, Mbak. Mandek ning Bekasi. Oke. Iya. Enggak, nek iso coba live kamera facecam nang Discord tak iso tak lebokne nang streaming. Lah kene iki kan iso nang Mbak Purnomo no. Iki. Oh, iki anu iki, pome Gunung Harta iki. Ini mandek iki. Bekasi, Mas. Bekasi. Masuk kota Bekasi yo.
Bekasi yo, Bekasi. Busit 85 channel. Traffic siapa? Trafficnya siapa ya? Traffic Indonesia kalau enggak salah itu yang di-share Mbah Teguh sama di map ICRF cuy. Bang, saya sudah like. Terima kasih coy. Jangan lupa di-like coy. Ayo coy tembusin 2000 like coy. Gas 1 juta subscriber. Bang, oleng bang. Oke coy, ini kita oleng, bos. Soalnya di Bronco udah cek sound belum Mas yang dari Mas Bronco yang terbaru dari Bronco Elektronik belum saya cek sound coy. Karena masih nunggu speaker 4 lagi coy. Jadi santuy skuy ya. Depan mana belok kiri ini? Samawi di Pogi. Salam kota gua. Ngaju adit siap, guys. Aku enggak map iki, enggak nyeting map iki melu lah. Aduh gini kasih. Woi, langsung. Sopo iku truk Farel iku? Wes udah sore lagi, Mbah. Mering. Yo siap-siap berarti. Iya nanti pas berhenti rubah ya Mbah, soalnya like malam flare lo Mbah. Ono terminal Bekasi Kota Mbah. Ada. Pasar ngulek ono Mbah. Pasar. Aduh. Oh iya pasar. Pasar ini pasar Bekasi yo. Star nanti. Bangkot. Kirain bisa, dijari bisa lo. Udah server dong Bang. Iki apa iki? Macet. Apa iki? Iki lah pasar iki. Pasare ning iki pasar. Mbuh. Ning kono mau. Terus Mbak, terus kiri ya, Mbak. Terus kiri, Mbak. Terus kiri masuk ae, Mbak. Ini di bae iki, di arep bae ya. Ono. Diluru. Ora iso to. Diluru. Bisa dong. Oh, pasar lo. Iki trene nek kiri kene yo malah nganu iki. Balik tol. Lurus kanan piye? Oh iya lurus kanan Tambun ya, jurusan Tambun ya. Nah, kananku no Mbah Pur. Los lewat tengah. Enggak ada yang nabrak. Sampean sing lurus kon, Mas. Lho aku enggak ngerti. Kira yo iso kene, iki pasar iki, ruko-ruko. Iya, ruko-ruko boleh. Aduh di. Itu lo ngarep. Iki Mbah, Kimbah, kene Mbah, kene Mbah. Siap. Sing ndi iki parkir iki? Oh, terserah kene anggone ombo, terserah. Mundur Mbah, parkir mundur Mbah. Uji skill. Kita parkirnya mundur katanya tadi mundur parkirnya oke agak nyerong dikit oke jadi kita sudah sampai di pemberhentian Adik Bagas komentarku masuk gak sih kok gak dibaca itu tak baca ya Adik Bagas woka iya maksudnya ngeblong itu ngebut Bang sholat asar dulu ya coy ntar lagi sholat asar Bang rumahnya di mana Lumajang Jawa Timur coy pakai big way baru nanti pakai big way baru coy pasti saya pakai big way baru ya bongkar sudah oleng sam aku udah like sama awak aja ya kalau tidak dijawab mau bilang soalnya aku apa sih 13 jawaban musikal bagus jadi pakai screen big way trans nanti coy kita pakai big way trans chanter nanti ya sama driver story juga nanti sama juga pakai Mbak Purnomo skin ya iya coy engko gawe skinnya chanter engko skinnya Mbak Pur engko bisa pakai skinnya Mbak Pur driver story big way trans bisa dong bisa semua ke sekolah ketemu bengkel ya nono bengkel orang kita mas tenang woi Rao nak bengkel gini tambah. Tutupi mbah. Bengkel yo ning anu sih. Tapi tangki. Wah, bengkelnya rada adoh. Rada adoh iku rada lurus sithik iku ngono. Oh, nang masukna Tambun ah. Kok piye? Mas Andi piye tekan di Mas Andi? Koto di iki? Bekasi. Oke. Wes masuk room sik. Iya mbak masuk Tambun ya mbak ada bengkel yang kuno sekalian ganti baju iya monggo yuk masuk Tambun yuk sekalian ada bengkel sama ganti baju mas yang katanya gak yang baru gabung langsung jus Tambun wis Tambun di
Iku ono bengkel, ono bengkel lu. Lewat kiri ya, Mbak, kiri, Mbak, kiri, Mbak. Goto Tambun ngono. Iya, Goto Tambune. Loh, kono dalan metu iki piye iki lewat lemah, Mbak? Kene dalane jebule wo, salah dalan kita, waduh. Lewat lemah. Iya, iki mau. Sing mesti ambas ditutup. Wo, oh mantap, woi. Kiri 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 kiri. Mbak kiri, Mbak. Waduh, Mbak Purnomo kiri, Mbak. Kiri diterwondo lah ya, Bu. Kiri, waduh ditewambai. Orangku ora pakem iki. Ah. Hmm, ndono sing pakem remi, ndono sing pakem, ha. Ayo, ayo, langsung jalane, jane jalan koyo ngene-ngene iki lho, Mbak, seru, Mbak. Sing seru ya. Jalan sempit-sempit ngene iki seru. Awas, awas. Lalat, lalat. Halo niki, dalane sempit lho. Wah, rombongan santer. Waduh, aduh, gabruan, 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 pelukis malam. Kalem, kalem, kalem. Jalannya sempit. Waduh, Mas Febri. Oke, enak lho. Jadi mau nengin seras dengan ukai mugah. Belum kayak kalau masuk, ibu juga ini motoi. Kanan, Mbak. Depan kanan. Siap, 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 siap. Wes sing tabun di gue. Urung lah. Oh, siapa itu? Siapa gabung, Mbak? Siji loro. Telu papat lima lima. Wuh, Huxnan wes bergabung. Wes. Sapa Huxnan iki? Tanggamu ya, Mbak? Akan diku. Oh, wong sing megelno iki rupane. Sing megelno. Iya. Sing lagi tak e mau sih. Lulu ono kayu tengah, Bung. Awas, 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 konvoy. Yo awas iki kayu iki. Ono kelopo tengah, Bung, lho. Kutu tambun, kutu tambun. Kutu tambun, kutu tambun ning bengkel tambun. Yo urung lho. Ah, siap, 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 siap. Nantuk. Iki. Yo sabar Mas Febri, waduh. Ora nyenggol, Mbak. Ora. Mana. Balapan bongkar iki. Oh iya, lek sampai kari-kari bongkar-kari lho, Mbak, antri, Mbak. Bongkar-kari, balik kari, rantuk muatan balik. Engko balike tak nggawa timun, tak nggawa timune aku balike, Mbah. Bengkel Tambun. Yo tunggu situ. Kene sik perjalanan. Sabar, sabar. Pokoke bengkel sing di kota Tambun iki wis. Oh, iki karena jalan iki. Oh, di kota. Waduh, sing di Tambune, Mbah. Tambune, Mbah. Oke. Waduh, waduh. Dalane seru ngene iki jane lho, Mbah, yo, daripada tol-tol ngono. Iya. Tenang ngene iki lho. Dadi nyalep-nyalep yo. Iya. Nah, isono tantangane lah. Wes kapan-kapan kan masih ada waktu lagi. Jare jane map jare. Oh iya, jare. Awas. Yo maklum lah jenenge truk panjang. Wah. Kabeh iki. Aku kok ra ketemu Mas Bobby Blas aku iki. Iki lho. Karo nang bekel apa nang hotel apa nang ndi iki? Hotel. Hotel wae. Hotel. Akeh trafik ning hotel. Nang hotel akeh trafik. Aku tak nang bengkel sik arep anu. Arep ganti skin. Iki Huxnan iki nggowo malah nggowo truk tangki, Mbah. Huxnan, Mbah. Kepiye iku hadir. Malah nggowo truk tangki lho, kate nyemprot. Ante nyemprot tebu ta wong-wong iki. Mbak, aku bosen giga, Mbak, arep gawe canter sik, Mbak. Monggo. Wes, disrodol. Disrodol Mas Bobi aku. Kene lho, Mas. Parkir kene lho, wes, Mas. Balik. Wes, kene aku, tak ning kene aku wes. Tak gawe opa muda sih, Mas. Opa muda. Oh, no animasi ini apa muda iki? Wah, keren nih. Kene parkir. Wah, Mas. Pakai bumper apa, coy? Saya mau pakai ini, coy. Sedap WC iku. Iku go solar kok. Pakai apa muda, coy? Pakai bumper apa yo? Gantian bengkel. Kayak iki sih.
Sabar, aku bengkel dulu. Aku bengkel dulu. Tak ketiba. Yo, antri. Antri we. Budi, ayo antri. Modifku dhewe telung dino iki lho marine. Yo. Yo, wes parkir ning kene ning jaba ambi aku ambi Mas Febri lu santo. Yo, dhewe. Kata-kata Mbah. Apa yo Mas Andi sing biasane kata-kata iki sing iso iki, aku gak iso. Kata-kata Mbah. Bukti nyata. Kata-kata iki. Ciamis gitu wes. Biasane trep-trep bos ini ku. Kata-katane kok yo. Seba. Iki rajane kata-kata iki. Oh ning ngarep ngono to. Tak kira ning jero hotel. Thank you ada itu. LED kanal ba. Coy, aku lupa modif apa muda seperti apa, coy. Kayaknya nah, seperti ini ya, modif apa muda ya. Saya lupa, coy. Truk apa muda ya apa, coy? Truk apa muda ya apa modif we? Mbak, aku ganti terpal, Mbak. Oh, siap aman. Ganti terpal apa enak, Mbak? Oh, terpal biru ya, Mbak. Terpal biru nomor 1 loh, terpal 1, Mbak. Bongkar ning Bulog, Mbah, ning Tangerang. Tangerang bisa, ono pabrike. Bulog ono, Mbah. Oh, sip. Iku sing roh dalane monggo. Tangerang. OTW Tangerang, Mbah. Tangerang. Oh, Tangerang Bulog iki. Oh, dadi terpale kaya maksud di kabeh kuwi. Terpale api iki, Mbah, ayo, Mbah. Ijo, Mbah. Loh. Terpal ijo, terpal 1 lho, Mbah, terpal 1, Mbah. Terpal biru iku lho. Terpal 1, Mbah. Iki yo suwe ning ngene iki. Loh, sabar toh. Oke, maju. Aku soalnya ganti konsep lagi, Mbah. Lu ganti biru toh. Terpal. Bloke semalam podo terpal aku. Wes, kayak wes aku iki. Oh. Apa muda iki koyoke ono punuke deh. Ono ya. Tim boys ya mete gasam sik sam kata-katane ra duwe sak. Oh iya coy, kayaknya apa muda ini ada punuknya ya. Aku lupa we. Serah wis opo ae. Lupa enggak pakai. Pakai iki ayo ana running tag e yo. Kasih bendera. Untot iki ning diuntot. Aku bengkel. Tak harus mewah. Istighfar untuk masa lalu, bersyukur untuk hari ini, berdoa yes. Untuk hari esok. Masuk. Kata-kata apa yuk? Kok mau cabut itu? Salam Soko Jogja, waalaikumsalam Mas Agung. Oh iya coy, sekini anu yo, dope pakai iki yo, diput apa dop satu ini yo? Kapan-kapan ya? Gua agak lupa coy. Ini ya bener ya. Kayak gini ya apa muda coy. Kenapa enggak apa big way nanti coy kita naik aja ya masih dibikin ya proses ya. Sudah 8 orang sudah. Ora no. Ono sing nganggo skartar ungu, aku nganggo skartar. Ora aku enggak canter. Weh, iki lapo kruntelan dek ini weh. Nyapo iki kruntelan dek ini weh. Lho, dowo di truk, Bang. Ya sih aku tak ngali, wis. Kok tampilanku apa muda saiki. Mbah Pur, tolong dinasehati ku Mbah Pur, senan iku nyapo gak truk tangki ngono iku. Truk tangki ono lampu bak ya lampu bak kotak ngono iku Mbah. Piye ta? Ora truk tangki kene, Mbah. Nek jalano anim opo ya Windows ya. Truk tangki kene boys ya, Mbah. Boys kene. Kiki wakah lho. NMR counter push to tak Windows animasi ini ke melu Windows ya window anime itu iso di iso liane gak iso kaya. Oh ngono to window ini ngendi kita boleh weh window order, run, blinker, steering, interior, light, zoom. Kok ndak ono ning pengaturane, Mbah? Oh, open window iki. Open right window tak coba, open right-nya kanan ya.
kiri, left, atau suspensi neng dino ba? Ini setting tuh mas. Masih pad. Wih, wih keren lo animasinya so dibuka lo cuy. Lu, nggak ketok iki balik buka bumper gue mbak. Nggak ketok, anda nih kok. Wah, aku tok iki. Mas Bobby, Mas Bobby, Mas Bobby. Aku tok sing weruh iki berarti. Ya apa-apa tak nikmati dhewe. Tak nikmati dhewe ambek piro iki wong sing delok iki ndek streaming ku. Eh ini coy bisa dibuka cuy. Tuh coy. Bisa buka coy, animnya bisa buka coy. Game lain minggir dulu ya. ETS iki bukan kaleng-kaleng. Hilang rano basek, Mbah. Nunggu kok, nunggu kancane. Tuh coy. Ya ngawur bang udah. Di kok lapo Adi. Share ku apa yo? Halo, Line Series, selamat datang. Tadi baca Esti Niswatu Raini, halo coy. Oleng bang masuk enggak, bang? Nanti coy, ganti Isuzu NKR ae, Mbak. Sing podo wis sam Nadif, enggak ada NKR coy di sini coy. Ini canter sama NMR aja ya. Parkire ning kono yo. Mas Bobi pancet ae, Mas Bobi. Gimana? Wis pancet ae sekine. Oh, Mas Bobi ganti Sekartaru Pink weh. Ganti. Sekartaru Pink, Mas. Sekartaru Pink, Mas Bobi weh. Ada enggak? Sudah ambilin. Enggak ada Sekartaru Pink. Parkir dulu bos. Parkirnya kok neng tanah lapang ya. Mana sih gua berat juga. Kano gini gua bansos sih. Bansos. Sosial. Gua bansos. Bantuan sosial. Iya bansos. Lemah elek men to. Iya lemah elek ih. Iya, lemah elek. Akhire ono kok. Kaya Minecraft yo. Iya. Opo iki? Iki duduk timano game 8 bit iki ya? Hah? 8 bit. Yo parkir dulu, Itu bisa nangkat kalau enggak nama Dar. Salam Jember, halo Jember coy. Lion Series halo coy. Halo Bang. Iya bisa buka Bang, aku ganteng enggak? Ganteng coy. Kalian itu ganteng coy. Pengaman salah bang, jawab please. Pengamannya salah, pengaman yang mana cuy? Tapi itu yang ada animasinya cuy. Lama gak video game ETS? Pakai Sekartaru aja bang. Tadi udah coy, biar sama kayak yang lain. Yang lain juga banyak kok yang gak pakai Sekartaru cuy. Tuh. Ada Sekartaru, Inisiator, Ngantru, Farel, Police Woman, Bos Muda, Mbak Murnomo pakai apa ya? Ngantru, pancet. Pancet. Mas Bobi Sekartaru. Enak nol yang mangan aku. Walah, malah mangan piye. Oh, wis dadi Mbak ning anu, Mbak. Nang Mbah Teguh iki. Lu wis. Wis. Jajal kok download to. Oke, Mbak tak coba. Malah jenenge jenenge DLC NMR Mbah Purnomo ya. Iya. Oke, Mbah, tak download. Download sik, kirim sik gak apa-apa. Tak download, tak tes. Engko ae Mbah coba yo. Yo engko ae. Iki coba yo. Wes diro lupa mau 628 full slot kali ini campuran antara charter dan NMR. Tujuannya kemana ini? Monggo tahu jalan. Tangerang sebelah mana ini blok? Blok pojokan. Coy, skin Big Way Trans Driver Story sama Mbah Purnomo sama Sopongiro sudah masuk di DLC, coy. Nanti kita cobain konvoy pakai 2 Big Way Trans, 1 Driver Story dan satu lagi truknya Mbah Purnomo yang kuning itu, coy. Sopongiro kasih weldop kayak di Opa Muda. Itu weldop apa itu, coy? Weldop seperti itu kah? Bang pakai truk. Oke, coy, nanti coy ya. Semarang Pudak Payung. Baik ini nang arah Arandi, Mbah. Bentar insya Awan. Iki nang arah Arandi, Mbah.
Blok. Tangerang blok. Blok. Tangerang blok. Bongkar blas ning blok. Oh, Ika Romati kita. Eh, blok tulisane. Pol pinggir. Blok. Pol pinggir blok kan tulisane blok. Blok. Oke. Okay. Yok, ayam. Mayan. Piro? Pirang kilo iki. Nek full stud cepet iki. Full stud. Agar ora resep iki. Piye ku full stud? Loh, iki terpalku ndak padha maneh karo kancane iki piye? Ya cek kan. Ya kuwi sing rusuh ya iku. Rusuh ya iku, terpale sing beda dhewe. Ayo Sam, kita berangkat Sam. Ayo teko kiri, teko untot, teko kiri. Langsung susul Sekartaro, Hook nan. Langsung stun. Hook nan, ya. Ayo Diki, Mas Diki, Mbak Purnomo langsung, Mas Febri langsung maju. Langsung aku nyusul sama pelukis malam. Wih. Salah gue. Wih, budal kabeh, Bos. Iki belok kiri ya langsung ya. Iya, kiri, Mbak. Coba. Kiri, Mbak. Kepiku dicek. Ayo full kiri. Full kiri. Belok kiri dulu, aja nabrak. Iki Mas Febri nyapa, oh mandeng ngarepe. Trailernya menggok pisan iku Mbak. Mbak Purnomo disik. Trailernya disikat Mbak Purnomo. Sikat, wes. Aman. Yo. Sik tak mandek aku. Limit truk. Limit truk. Paling sipol. Paling pol swidak paling iku. Swidak pol iku. Nek ngarepe jempalian. Kalem. Wewe, kanan ayo lewat kanan. Yuk. Masuk kanan kiri oke iki. Ayo Mas Adi langsung. Coba pencet Alt F4. Woi, langsung close toh, Mas. Ayo kosong, masuk. Mau cepat kapan, tunggu saja. Wes, hooksnan, langsung buka jalur. Aduh, kosong terus, kosong, kanan. Bentar, santai, yang menabrak. Sama, yang di belakang. Full stud. Cek mbak, full. Kanan mbak. Full stud, neng tolai full stud eh. Mbak, carry aku mbak, tadi mbak. Neng kini kalem-kalem sih. Tabrak. Namanya game Euro Truck Simulator 2, Bang. Trafik. Awas, wah! Ngapa ya? Iki, orang menggok, orang no, wong tabrakan nih. Gimana sih? Gak kelihatan. Oke, langsung buanting setir. Mau masuk tiga langsung nyetut. Waduh, oh, terlalu cepat kamu. Yang belakang masih di jalur sempit. Yo, sabar, jalur sempit sih. Sabar. Lupa air nih, Mbak. Visi, misi apa? Kata-kata, Mbak. Oh ya. Misi apa? Mas Andi ku lo, sing iso. Mas Andi, kata-kata hari ini apa? Kata-kata sik tak delok YouTube sik. Kata-katane iki. Nyetut bahadi yo. OTW Mas cetol, Mbah. Wih, enak dalan sempit-sempit ngene iki seru. Los, awas. Iya, ndak iso haluan aku iki paling. Pol pakem iki. Yo tak adangi. Menawa ana trafik liwat. Bang, oleng bang rame-rame. Ntar coy kalau di tol kita nanti pasti oleng rame-rame, Bos. Bang bikin konten modif truk Sekartaro, Bang, please. Nanti coy. Nanti ya ada truk si Kandi juga, coy. Jadi santuiski ya. Mantap, Mas. Semangat terus. Oke, coy. Ning mertek nih kapan-kapan, Mas. Kalau menggunakan Bang bikin konten modif truk Sekartaro, Bang, please. Gua baca lagi. Hujan, Mbak. Biar hujan, Mbak, biar seru, Mbak. Ini hujan ya, Mbak ya? Di sini masih terang, Mas. Enggak apa-apa, hujan, Mbah, seru, Mbah, keren, Mbah. Wes, hoksnan. Waduh. Mandek malah nabrak apa mau? Rempuk pol pakem. Kadungane kepakemen. Iya.
apartemen. Remi ndak pakem, Remi ndak pakem. Remi ndak pakem. Budi ora pakem. Ono sing kepakemen. Bekasi. Setirku abot iki. Langsung los kita mau bongkar di Bulog. Tidak melupakan rengginang kita untuk makan kita. Kirim mbak, rengginangnya kirim mbak. Rengginangnya mas. Apa-apaan mau wubu? Wih, Mbak Purnomo kaya gak mau sepur di situ pabrak langsung mencelat wadun. Ayo mas Bobi. Ayo mas Bobi, ndang ngalio aku terliwat wey. Coy, yang baru datang jangan lupa di like coy. Terima kasih ya kalian sudah menonton. Yang baru datang jangan lupa di like videonya coy. Terus guling. Yo. Padahal sebelah kiri kosongnya apa aku ngantri ndek ini. Mana ada iwak ngene ya? Wiperku. Remku ini ya pembatas jalan remku, Mbah. Dewe iki aku metuku. Udane ra terang-terang ya. Ledeh muatane. Bentar, berhenti semua. Terus terang. Iya. Masuk tol ya. Iki anime jalan ya. Anime jalan. Bayar ta ora iki? Bayar to. Arepe gratisan wae. Masukane kaya grugutan iki, canter-canter tok iki. Grugutan iki. Bayar iki. Yes, Mas Andi kowe masuk wisan, oke. Masuk kabeh wisan, Mbak. Yo. Kapolista kapan-kapan ya, Mbak, yo? Kapolista. Kalem-kalem. Kalem, santai sih, santai. Kalem. Jumping. Nek mau sap mape nganu ah? Gak bawa riset di Fauta mesti. Enggak. Wah, riset no. Ora di riset di Fauta yo ngono rasane. Udan yo iki yo. Udan. Yo. Deres sih. Ndak ah, guna panas iki malam. Pah. Wah. Wah. Ya, iya, aku salah travel tuh. Oleng aja bang, kan itu jalan tol bang, oleng aja lah. Mbah, jalan tol ini kayak request yang oleng, Mbah. Oleng aku. Ayo, duet tuh Mbah. Ayo, aku sing nyodrek ini Mbah. Mbah kok mencolot-mencolot kayak sapi kincal-kincal loh. Ayo, kok wah, bang padahal ini kan ora. Kayak sapi kincal-kincal, ya. Jamping-jamping kok pernah mau. Ditrondol aku. Mas Bobi iki sing rusuh, guys. Mas Bobi iki. Wih. Aku ngindari Mas Bobi yo. Ups, kacau. Cuma iki anu yo permasalahane Dik, pas lek digawe oleng iki lho yo. Yo nek olenge gak enak. Gak enak iki. Enak bis anteng. Heeh. Bis ANL iku lho, buh, enak setutane yo. Enak pol iku. Digas langsung nyos. Spoke enak yo. Enak yo. Melukis malam yo anteng iki yo. Ngarep ono sound-ne pisan ngarep enak, Pak. Oce dadres yo, Pak.
Oleng bareng we. Tadi oleng coy, tapi kalau diolengin kalau pas mabar gini enggak tahu ya, kayak ngebug gitu loh coy. Dia bisa tenggelam ke aspal. Ngebut, Bang. Oke coy, kita langsung stut ya. Ini 168 lu coy. Kurang ngebut piye 168 km/jam itu we. ETS-nya crash. Oh, berarti enggak iso mlebu kene paling. Ya sama, berarti sama. Masuk ke kawasan Jermap yo nek ono. Iya. JRR yo. Ah, masuk JRR langsung ke ngono. Gas semua. Keluar. Masuk JRR langsung crash. Nganu ini kita pakai kamera dulu. Masuk ke kawasan JRR dulu. Oh, enggak lewat jalan tadi itu berarti. Iya. Oke. Eh, bentar, ngejak buat gandom iki baru masuk game. Duh, aku malah nge-save di ndi iki? Aku lagi konvoy. Duh, aku terakhir nge-save, Dek. Terakhir nge-save di Cikampek iki. Gue podo, Mas. Lu sik nge-crash nae, nge-crash nae. Mal bundi wae dhewe. Kita pakai goto aja, jangan pakai kamera nol. Goto ndi iki? Ngusik, burung ngaru. Gusto 1 juta subscriber. Terima kasih Akmal 02. Baru datang aku, Bang. Halo yang baru datang, jangan lupa di like video videonya coy. Like-nya cuy, like-nya mana woi? Like-nya woi. Halo Mas Udi Alfarizi. Halo cuy. Ning map JRR nge-crash. Bang pakai truk Big Way Trans. Ini lagi nge-crash coy di mapnya ya, enggak tahu ya. Eh Bogor lah yo. Bogor ae, Bogor ae. Bogor neng pos Indonesia iku ora apa-apa. Bogor neng pos Indonesia iku ora apa-apa, Mbah. Yo. Pos Indonesia Bogor. Per mlebu kene langsung nang room ngono, Mbah. Heeh, ngosek-ngosek Bogor sik. Pos Indonesia ndi iki? Iku. Halo, Mbah. Siapa iku, Mbah? Lagi mabar apa, Mbah? Okay. Udah full, Mas. Pakai canter. Mana sih? Loh, bos. Malah aku nggae Vega Raya iki. Duduk nggae mod sing tak gawe mau. Iki ya. Pakai mapnya pakai map apa? Sik Bogor sing ndi iki, Cah? Loh, kan sok ana Bogor piye ta? Pas Indonesia iki, pas Indonesia. Ah. Di terminal ya. Oh, pas Indonesia. Oh, pojok iku. Yuk. Mapnya pakai map apa, Mbak? Pakai map jir. Aduh, lali tak save. Aduh. Yuk, mlebu room yuk, sudah roomnya. Roomnya apa, Mbak? Ajek. Indonesia di daerah mana? Convoy. Izin ke bengkel dulu, Mbak. Oke. Okay. Monggo, Mbak. Aku yo nang bengkel Mbah iki tak kumbalik save-savean mangi kok nak nge-save blas aku sak dawane Mbah. Aku tak ajeng kait mau tak terkikit terus Mbah. Kurang ngerti tadi Mbah, Bogor yo. Bogor. Bogor. Bogor pas Indonesia. Pas Indonesia yo. Loh, Bang pakai truk Big Way Trans terbaru coy, siap coy nanti pakai ya Big Way Trans ya. Saya mau ganti truk dulu, Bos. Ganti skin aja ya. Lulu salah aku. Zara Alaji bos muda. JDK Lintang Yava atau pakai apa coy? Tombak Black Magic ini wah ini menghalang ini coy. Bersare ngantru Rakanyus Sekartaro 2, Sekartaro 3, Sekartaro 4. Pal pinggir. Kestar taruh apa ya coy ya? Tapi banyak skin ini coy, banyak apa banyak tulisannya. Mas Bobi tetap pakai Sekar taruh toh Mas Bobi? Tetap masih taruh Mas Bobi. Sekar taruh yang pink yo. Ya, ungu kok pink sih? Oh, ungu apa pink sih? Ungu apa pink sih ini? Ungu. Oh, buta warna berarti. Aduh, kacane iki lho full stiker aku ndak iso ndelok iki. Sekar taruh nih ki. Tenang. Duh, ya apa-apa wes, Sekar taruh wes, aku start Sekar taruh putih oranye aja.
masih menunggu ya, masih menunggu teman kita dengan titik akhir nanti ke Bulog di Tangerang. Kita berangkat dari Bogor. Karena pakai ini ayo, pakai ini. Terus bempernya saya mau pakai yang terus bagus coy. Ya. Kayak ini aja ya. Nah, ini aja ya. Mantep nih. Mbak, itu kan dari awal kita ini kan, Mbak. Kita tes map di situ kan keras, Mbak. Oh iya, keras ya ning kono ya. Pas awal kita dapat map itu kan keras tuh di situ. Kayaknya aja ya. Apa lali enggak diperbaiki apa piye? Ya? Enggak tahu. Pos Indonesia sebelah di sih. Duh, iya wis ndonok maneh ya pojok pol ya. Bogor. Bogor. Oh, kayak mburi ya. Sek motornya lewat endi iku? Udah masuk kan, Dik? Udah. Tinggal masuk ke situ. Bentar. Books non connected. Oke, okay, terima kasih halo semuanya. Buat truk bah berba. Iya, truk ini. Truk gede. Live YouTube, Bang. Heeh. Tak wacakno komentar. Truk Bapur. Loh iki bawa truk ini wes. Wahyu Abadi enggak ada ya Mas Mas Bagasi Adi ya? Enggak ada lek di sini. Iki wes truke Mbak Purnomo Trans sudah ada ini. Waalaikumsalam dari Arjuna Bekasi Jawa Barat. Nanti Purnomo Trans ada di sini, Mbak. Ada ya? Ada. Wahyu Abadi. Wahyu Abadi enggak ada. Sama Driver Story sama Big Wheel Trans ada nanti. Oh, kelewat aku. Sik. Kok Deni kok nganu iki kepiye iki? Yeah. Deni kok transfer ning aku 100 widak. Apa itu? Iki ning bank 100 widak iki. Duit apa iki? Oke coy, sekarang saya pakai sekar tarum buat kayu ya, lain daripada yang lain ya. Bang anti gosip nanti coy, Bang Big Way Trans dong. Gile halo. Om pakai truk Wahyu Abadi. Halo teman-teman. Saya sudah datang. Saya sudah datang. Di, nganu bebersop ning Pak Tung ngirdi di. Muat. Muatanku api dhewe, Mbah. Muatanku api dhewe, Mbah. Ayo ra. Wala-wala. Ayo duri iki. Yo kae. Iya, Mbah. Aku kan illegal logging, Mbah. Sampe delok Haryanto ning iku lho. Ning ngendi? Prago lho. Tadi gue ngutin. Mangan Lamongan kono kok enak. Aduh, ngeleh aku wis iki. Ayo Mas Bobi, Mas Rudi, melu yuk ning Lamongan yuk. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Mangan. Oh nek ning kono gak Lamongan di lalapan yo. Nek lek wong-wong iki yo, wong pira iki 1 2 3 4 5 6 7 8 lek nang omah tak kei sembarang kalir lek nang omah. Ayo tak mencet F9 teleport. Jaluk opo wae wis. Jaluk mangan opo wae wis. Teleport rono. Terus iki yo. Seger yo. Lek sing duwe bojo aja lali digowo bojone yo. Oh siap. Yo. Yo. Mbak pesan yo. Bogor. Bogor. Nanti Bogor. Bogor. Lamongan terus. Lomba kita ke kemana iki? Erba nanti ba. Tangerang pojok yo. Bulog yo Tangerang Bulog apa piye? Iki yo udan kok panas kok. Panas lho. Bogor sing dini iki. Pos Indonesia, Pos Indonesia. Pos Indonesia. Moduno sik. Mana ndi? Uduno sik kok ketok. Nek terke gak di Uduno gak ketok. Burung nemu pas Indonesia. Beber shop jajal di, jajal di seling beber shop ya. Nyemir bayar piro ya nyemir ya? Mbah. Tak ana bis iki. Nyemir apa, Mbah? Pi, apa tak semir, Mbah? Coba lah. Mbah nang iki arahe nang Tangerang yo. Tangerang, Tangerang. Tangerang nang iki, Mbah, nang kan ana Bulog mau iko. Ting dhuwure iku ana kantor ning pokoke ana res area ana bengkel ana kasur loro terus sampe bengkel situ iku Mbah. Oh ning anu iki. Ning atase atase Bulog kan ada kasur loro ambek bengkel situ iku gandeng yo.
Iku ora iku, iku terminal Poris. Oke, ndak popo, saya mau bongkar kayu di terminal Poris. Siap. Yang mana jurusannya ke terminal Poris aja ya. Oke, siap. Mana masih nunggu satu orang? Siapa? Siapa mana? 1 2 3 4 5 6 7. Loh, iya satunya mana? Sopo iki? Sing iki. Ijine sopo iki? Aku belum. Halo coy yang baru hadir, jangan lupa di like. Nice, big way, big way, big way, big way. Oke coy, Bang Oscar kok gak dibuatin Oscar? Aku gak punya skin woy, lu majang hadir. Galdit wa Wiranto, Bang pakai truk trending topik udah cuy. Oleng bang, halo bang pakai truk. Wah yu abadi udah sering coy. Mas nanti malam live gak? Gak tahu ya. Viewers pada mau big way bang, nanti coy. Nanti kita live streaming lagi pakai big way trans ya. Mbak setelah Mbak Purnomo, setelah iki kita tes dulu aja yo itu truk yang baru itu yo. Oke, siap. Engko kirim linknya yo. Oke. Di go motormu ta motorku di? Sebarang. Itu sebarang nek terserah kok yo ras kito-kito. Iya. Iya terserah iku opo terserah iku. Enggak mau. Lha apa terserah? Terserah kali. Engko nek stekan ayam. Alah kayak ra enak ngono. Enak ngono. Kudu sesak item kok aja nih. Sembarang hadir. Cil, jangan nyempam Cil. Cil, jangan nyempam Cil. Yo, engko Mas Adi bareng dijak ya Mas Bagas ya Adi ya. Oh iya, boleh. Gua terus sapa ngira. Jangan maksa, Dik. Lama, Cok. Sik, Cok. Nunggu sak Cok. Abar bis karo truk, Mbah. Piye carane? Piye carane? Tunggu mutis opo iku? Loh. Bisa, ayo, yuk kita yuk, langsung aja yuk ke Tangerang yuk langsung Tangerang yuk wes berangkat peraturan nggak apa-apa ayo terserah siapa aja yuk monggo dicek yuk digas Hoxnan oke Hoxnan Hoxis malam dulah kok bablas run kiri langsung kiri ya, kiri tak kanan kiri mbak lurus dulu lu. Ono dalan tadi kita. Ono. Tak kira ono dalan yang gini. Langsung lurus malah enak iki. Wah, iki dalan ndak resmi iki. Iki terlalu menurut karo map kok Mas Udi. Iya, aku wonge kan polos, Mas. GPS iku biasanya yo menyasarkan juga. Nyasarkan. Lah iya, ketahe kok. Lah, apa padha mandek ning pintu tol? Terobos, Mbah. Waduh, ndak kene, Mbah. Terobos apa? Tak kira kena, Mbah. Bayar. Loh ndak, Mbah, lek ditobrok langsung buka dhewe, Mbah. Muatanku kok aneh yo. Kayu ora. Le, Mas Adi apa lapo iku? Aduh. Lo. Iya, Mbah. Oleng kan, Bos. Aku ora bayar. Lah, ya apa tanggone sampean iki kok ngene, Mbah? Ya ajen ngono. Kok. Sabar we. Dono sabar-sabare belas wong-wong iki. Entar tenang ngene yo, Mbah yo. Wah, ngel tertib itu hanya mitos ya, Mbah. Iya tadi lihat tuh ditawa-tawa no. Sopo nyetel radio rusak yo. Nyetel radio rusak. Yo setut no. Jangan kasih kendor bos. Rem itu haram bos. Rem itu haram, tertib itu mitos. Oke, pemirsa, mari kita berjalan. Adalah tau rare. Tak tau teng los. Mesinnya Mbak Purnomo kurang los. Rabur apa juga? Dulu. Ayo, sawas kiri. Oh kiri. Oh depan Mbak, lo kiri iki ya. Kiri. Tak kira lah ndak kiri.
Wah, wah disundul, wah disundul, wah disundul. Yes, tertib itu hanya mitos. Kiri, kiri, kiri. Se, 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 se. Dari, sabar, sabar, sabar. Lu crash ne. Lo crash koyo yang ngarepi kok crash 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 crash. Oh crash kabeh kan. Enggak. Koyo e JRR iki bermasalah, Mbah. Heeh, iki iki akeh ngono yo. Kan soalnya gak ngono yo. Gak iku lho jenenge. Kan kene ya. Masalah. Tukur. Ya iki yo crash neh mungkin kok. Koyo e JRR bermasalah terus iki. Wes yo tekan kene ae sik yo. Heeh. Nanti kalau nyetut apa seru itu di itu loh map jari jalur bumi ayu. Oh, oh iya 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 iku masuk iku. Nah iku kapan-kapan diagendakan. Cocok iku. Guys lah. Ya Dimas kae teko iki piye ta? Sedeng wis mari. Ora ono wong keri wis. Dimas. Dimas iku. Uya lho iki wes. Tekane mesti Dimas. Uya koyo bengi-bengi kae yo. Ndak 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 apa-apa Dim iki ambek ngetesan di mari Dim ngetes sing skine dhewe Dim. Aku dikirim gitu. Jari saya anyar iku. Oh, saya nganyar iku. Yo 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 oke oke oke. Iki Mas Mas Udi mbok kirim lewat iki nganune. Iya iya. Yo personal lah Mbah yo, personal lah ya. Ono-ono ono. Personal lah ya. Ono-ono Dim. Aman. Embo iki durung ngetes aku kelagi dikirimi Mbah Go iki. Iki tak jajal sik. Ndi iki mbok kirim ning ndi iki? Yo sik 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 streamingku tak pamit dulu aku. Wes yo. aku lagi join lho, mengko lah. Lho, yo sik. Ya opo sing ditampil? Opo sing ditampilno iki? Mari iki, mari iki, mari iki. Tak mau cocet wis. Oke, jaganya videonya sampai di sini aja ya untuk streaming kali ini. Kalian yang baru gabung jangan lupa di-like, tembusin 3000 coy. Terima kasih kalian buat kalian lah. Nanti kita streaming lagi. Nanti saya mau cek-cek dulu sama teman-teman ya, apanya namanya? Skinnya. Skin yang Big Way Trans kita coba aja ya. Thanks for watching teman-teman. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.